menggunung bekas adun ibu bekasi kaum Ad jahadu kang podo anas kaum Ad di ayat rabbihim ing biro-biro ayate pangerane kaum Ad wa asaulan podo nulayani kaum Ad rusulahu ing biro-biro utusane Allah wattaba'ulan podo manut kaum Ad amro kulli jabbarin ing perintah saben-saben wong kang gumedhi anidin kang anas wa ubi ulan podo tinutake kaum Ad fi hadhihi dunya ilal miki dunya laknatan ing laknat wa yaumul kiamat lan ing dalem dina kiamat. Ala iling toiling inna adan setuni kaum Ad kafaru podo kufur kaum Ad robbahum ing pangerane kaum Ad. Ala iling budan lawan asuh temen liatin ketui kaum Ad kaum Hudin kaum Nabi Hud. Wa ila Samud dalan ngutus ingsun marang kaum Samud akhom ngutus ing dulure kaum Samud Shalihan rupane Nabi Shaleh. Qala dawuh Nabi Shaleh ya qaumi kaum ingsun Abdullah nyembah kabeh Allah malakum ora ana iku kedhe sira kabeh min ilahin utai pangeran kaya rusak liyane Allah. Huwa utai Allah ansya'akum iku maujudake Allah ing sira kabeh minal ardi saking bumi wasta'marakum lan manggonake Allah ing sira kabeh fiha ing dalem bumi fastaghfiruhu monggo nyuwun ngapura sira kabeh ing Allah summa tubu nuli tobat sira kabeh ilahi marang Allah. Inna rabbi setuhune pangeran ingsun qaribun iku parek mujibun tur nyembadani. Qalu podo ngucap kaum Nabi Shaleh ya Shalihu Shaleh qad kunta teman-teman ono sira fina ing dalem ingsun kabeh marjuan iku diarep-arep qabla hadza marjuan iku diarep-arep dadi kepala qabla hadza ing dalem sadurunge iki atan hana ana to nyegah sira ing ingsun kabeh ana buddha ing yen to nyembah ingsun kabeh maya butuh ing barang kang nyembah aba una saka pira-pira bapa ingsun kabeh wa inna dalam setune ingsun kabeh la fi syakin yakti iku tetep ing dalem mama mimma tatuna saking barang kang ngajak-ngajak sira ing ingsun bila ing marang ma muribin kang nyembah di kemamangan. Qala dawuh Nabi Shaleh ya kaum ingsun Ara'aitum nyeritana no sira kabeh ing kuntu lamun ana sapa ingsun ala bayinatin iku tetep ing atase pertondo mirrob saking pangeran ingsun wa adani lan paring pangeran ingsun min saking pangeran rahmatan ing rahmat kenabian pamen yang suruni mongko te sapa iku nulungi man ing ingsun minallah saking Allah taala inna abaitu lamun nulayani ingsun Allah fama tazidunani mongko ora nambahi sira kabeh ingsun ghairat takhsirin liyane nyasarake wa ya qaumilan kaum ingsun hari utawi iki naqatullah kuntane Gusti Allah langkung kanggo sira kabeh ayatan hari dadi tondo pada ruha mongko tinggal sira kabeh ing kuntane Allah takul harimanan untani Allah bi aulillahi dalam bumi Allah wala tamassu halan ojo potong gepok sira kabeh ing untani Allah bisuin kelawan Allah faya kulakum pengenani sira kabeh ada pun apa siksa oripun kang parek fa aqaruha mongko nyembelih kaum ing untani Allah wa qala mongko dawuh Nabi Shaleh tamat ta'mu enak-enak sira kabeh Widarikum ing dalam omah ira kabeh salah satayamin ing dalam seluruh dino. Lalika utai mengkono dawuh
zaman ghairu maghjubin kan ora turu. Falamma ja'a mongko kalani tumeka amruna apa perintah ingsun. Najjaina mongko nyelametake ingsun sholihan ing Nabi Saleh. Walladzina lan wong-wong amanu kan iman ladin ma'ahu sartane Nabi Saleh. Birahmatin sebab rahmat minna saking ingsun. Wa min khizyi yaumi idzin lan saking inane dina temurune siksa. Inna rabbaka sunne pangeran ira wa ya rabbuk al-qawiyyu dulat kang kuat al-aziz kang menang. Wa khalalan ngalap alladzina ing wong-wong dolamu kang dolim ladin asai hako bledek fa asbab mongko isu-isuhan alladzin fi diyarihim ing dalam biro-biro desane alladzin jasimina iku padha merkungkung kabeh. Kalam yalnau koyo-koyo kelakuan iku ora padha manggon alladzin fiha ing dalam diyarihim ala eling doiling. Inna samuda sakstune kaum Samud kafaru iku padha kufur kaum Samud rabbahum pangeran kaum Samud ala eling doiling. Bukdan lawan atut temenan saking rahmat Allah li samuda kedue kaum Samud ala wa'dan li samuda. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tilka 'ad saderengipun nerangake kaum 'ad. Kaum 'ad inggih kaumipun Nabi Hud alaihi salam. Wa ila 'adin akhahum Huda. Kaum 'ad ingkang sampun diterangaken kala ini menika sawu angas dateng ayat-ayate pangerane kaum 'ad. Lan sama maksiat nulayani dateng para utusanipun Allah. Manut dateng perintah tiang-tiang ingkang gumedhe lan tiang-tiang ingkang angas. Kaum 'ad ingkang dipunterangaken kala wingi inggih kaum Nabi Hud. Terus ingkang dipun kersakaken tilka menika labet-labet yang masih ada pada waktu itu, yang masih ada sebagai saksi bisu ingkang nerangake utawi memperlihatkan akibat kaum 'ad ingkang angas tentang ayat-ayat pangeran lan ndulakani dhateng Rasulullah lan sing padha manut perintah tiyang ingkang gumedhe lan tiyang ingkang angas. Wa utbi'u fi hadhihi dunya la'natan wa yaumal qiyamah. Kaum 'ad dibuntuti ditutno ing dalam dunia niki laknat saking Allah. Antosipun didohake saking rahmat Allah, didohake saking saben-saben kesaenan ing dalam dunia lan akhirat. Wa yaumal qiyamah di samping dunya nggih besok ten dina kiamat. Terus sampun boten enten harapan kangge kaum 'ad. Di dunia jauh dari rahmatnya Allah, jauh dari kebaikan-kebaikan, besok semanten ujian ing akhirat mugi tepih saking rahmat Gusti Allah. Nauzubillah. Ala inna 'adan kafaru rabbahum. Eling to eling sak temene kaum 'ad iku padha kufur marang pangeran. Iya kufur marang Gusti Allah, malah padha manut perintah wong-wong sing padha gumedhe lan angas. Kata-kataipun kaum 'ad ingkang rakyat asli masyarakat 'ad menika malah milik dhateng para kepala-kepalane sing ngajak kesasar, sing ngajak nggorohake dhateng para
ala dan li'adin kaum Hud aku temenan sangka rahmat Allah kedua kaum Ad yaitu kaum Nabi Hud. Sampun rampung sementara diberikan ceritanya kaum Ad saniki pindah dhateng kaum Samud. Wa ila Samud akhahum Shalihah. Maring kaum Samud ingsun Gusti Allah ngutus sedulure dhewe sing jenengane Saleh. Ingkang naminipun Nabi Saleh. Samud menika nami salah setunggalipun Qabilah sing dijupuk saka asmane napa menika bapake Qabilah kados Bani Sinten sing paling dhuwur nika. Karena saking masyhur antawisipun Nabi Saleh kalian Nabi Hud menika kajek 100 tahun. Menawi rumiyin dipun terangaken Nabi Saleh menika yuswanipun 424 tahun. Nabi Hud ning Nabi Saleh menika namung 200 tahun ing luhur jaman biyen niku kepetang sedengan. Jadi usia Nabi Hud napa antawisipun Nabi Saleh kalian Nabi menika terpaut jedah 1 tahun. Nabi Saleh hidup selama 200 tahun 280 tahun. Nabi Saleh diutus dening Gusti Allah sami kalian Nabi Hud lan nabi-nabi liyane. Misi materi yang harus disampaikan ke sami mawon iki punika soal ketauhidan. Qala ya qaumi i'budullaha ma lakum min ilahin ghairu. Sami kalian Nabi. Kaum ingsun padha nyembah sira kabeh marang Allah. Kanggone kowe kabeh ora ana pangeran kejaba Gusti Allah. Mula iku kudu sing kok sembah. Liya-liyane iku kudu pangeran. Liya-liyane itu yang bersekutu kepada pangeran. Pangeran tidak ada, tidak boleh pangeran disekutukan dengan apapun. Maka jauhilah syirik, sembahlah hanya Allah saja. Karena orang pangeran kan jadi kabeh kejaba Gusti Allah. Huwa ansha'akum minal ardi wasta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilaihi inna rabbi qaribun mujib. Gusti Allah yang mewujudkan kalian semua. Gusti Allah sing mewujudake kowe kabeh saka bumi, yaitu berawal dari Nabi Adam hingga dipendetakan Allah saking bumi. Nuli turun temurun. Alias kula sampeyan iku yo keturunane lemah sing itu ijab niku. Awit bobo itu Nabi Adam rumiyin menika saking lemah. Wasta'marakum fiha. Gusti Allah ndadekake kowe kabeh minangka penduduk bumi iki. Lan Gusti Allah ngramekake bumi iki karo kowe kabeh. Ning sepanjang umurmu. Mengko nek wis umurmu entek, ya donya itu kok tinggal diganti karo liyane kowe. Terus bumi ini tidak tempat kita yang sesungguhnya, bukan tempat kita bermukim yang sesungguhnya, bukan waton kita, bukan bukan tempat yang harus kita tempati selama-lamanya. Gusti Allah manggenaken kula sampeyan wonten ing bumi lan ndadekno kula sampeyan iku wong sing padha
ngramekake bumi ramene kaya ngene. Sebatas umurmu. Nek umurmu wis entek diganti karo yang terus menerus ila yaumil kiamah. Karena Gusti Allah itu pangeranmu, orang pangeran kejaba Gusti Allah. Gusti Allah dadekake kowe yang memberikan kesempatan kowe urip ning bumi iki. Fastaghfiru tsumma tubu ilaihi. Ayo kowe kabeh padha njaluk ngapura marang Gusti Allah sampe dosa-dosa sing wis lakoni. Terutama dosa syirik selama ini sadurunge kowe kenal nang pangeran. Ayo padha njaluk ngapura nuli padha tobat. Tobat menika tinggal no dosa-dosa iku tinggal zaman sing arep kok. Sami kalian dawuhipun Nabi Hud dhateng kaum Ad sami mawon. Berkali-kali kula aturaken misi Rasul niku ora beda dalam soal ketauhidan sami kabeh ngajak supaya padha nyuwijake nang Gusti Allah. Aja pisan-pisane kutokake nang Allah banding-bandingake Gusti Allah. Sangat tidak boleh dan menyebabkan syirik, menyebabkan kufur. Sing wis iki jaluk ngapura karo pangeran. Yo maksiat liyane sampeyan syirik. Nuli tobat kabeh tegese marenano dosa sing wis lakoni. Aja pisan-pisan kok baleni meneh iku mrate tumantuku dibanding karo rasa ketun. Inna Rabbi qaribun mujib. Pangeran ingsun yo pangeranmu iku dak sing parek. Artine dak sing parek iku apa wae sing kok lakoni Gusti Allah pirsa. Apa wae sing kok suarane Gusti Allah midhanget. Lan rahmat Allah selalu bersama dengan kita. Tidak pernah kita itu lepas dari rahmat Allah. Awake dhewe lepas saka rahmate Allah sak jam, cuma sak jam. Sak menit wis gelebakan awake. Kita diberi udara oleh Allah. Ini rahmat dari Allah. Coba udara ini tidak diberikan kita, tidak ada oksigen. Kita 1 menit itu segera lepas. Dari kapanpun Gusti Allah itu dekat pada kita. Karena rahmat Allah selalu diberikan kepada kita. Dekat kita karena Allah mengetahui apapun yang kita lakukan, bahkan nomor sing jerone mana Gusti Allah itu. Yang kita bicarakan dengan suara yang sangat-sangat lirih di dalam rumah yang terkunci pintunya, Gusti Allah mendengar itu semuanya. Ini makna qarib Allah itu dekat pada kita. Lan Gusti Allah nyembadani donga-dongane wong sing butuh. Nggone nyembadani Gusti Allah menika bi fadli wa rahmati dengan anugerah dan rahmat Allah. Tidak merupakan satu kewajiban. Allah mboten duwe kewajiban. Tidak ada orang yang bisa mewajibkan Gusti Allah. Hatta doa yang kita panjatkan apabila itu berhasil itu bi fadlihi wa rahmati dengan fadl Allah dan rahmatnya dan pasti berhasil karena Allah telah berjanji ujibu da'wat da'i idza da'an falyastajibu li wa yu'minu bi. Kalau kita suka berdoa, Allah berjanji akan memberi. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah tidak akan mengingkari janji-janjinya. Tapi jangan salah paham, bentuk ijabah itu diwujudkan oleh Allah berbeda untuk kemaslahatan kita. Jur sampean jalur duit, jalur suci, kayak duit, kayak suci. Kadang-kadang diwujudkan Allah dengan bentuk yang lain. Dalam keadaan kehidupan yang pas-pasan, istrinya taat, anak-anaknya orang-orang yang baik. Ini bisa juga bentuk permintaan jenengan sing asal itu duit-duit akeh. Saja menurut Gusti Allah. Menurut Gusti Allah, kowe nek dikai duit akeh iku malah rusak keluarga. Diwujudi Gusti Allah dengan wujud yang maslahat bagi kita semuanya. Mula niki jangan sekali-kali kita menganggap bahwa doa kita itu tidak berhasil. Seorang-orangnya kita akan diampuni dosanya oleh Allah. Seorang-orangnya permohonan kita nanti diwujudkan oleh Allah di dalam akhirat.
Karena ibadah itu sendiri adalah doa. Dengan kita doa itu kita mengakui awak ini fakir, ora ndopo, ora iso apa, coba kelawan pitulungi Gusti Allah, nuli nyuwun dhateng Allah. Bentuk permintaan kita kepada Allah niku nggih rupane ibadah. Qalu ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadha atanhana an na'budu ma ya'budu abauna wa innana lafi syakkim mimma tad'una ilaihi murib. Nabi Soleh ajak-ajak tentang kaum ini. Tanggapan kaum ini niku pripun? Sami kali nabi-nabi enggak rugi. Kita anggapi karo kaum ini bentuke nggone nanggapi kaum ini ku kanthi meleh-melehake Nabi Soleh. Nabi Soleh itu sejak kecil memang itu nopo menika calon dari nabi. Selalu di dalam kebenaran, tingkah lakunya itu selalu di dalam petunjuk Allah yang benar. Dan Nabi Soleh sangat dekat dengan orang fakir, menolong orang-orang yang lemah. Kalau ada orang sakit disilih. Terus Nabi Soleh itu sakderenge ngaku dadi nabi ini mendapatkan tempat di dalam hati kaumnya. Senang banget kali Nabi Soleh. Mulane tembungno unta fina maju. Sadurunge kita arep sampeyan tak dadekno kepala, tak dadekno kepan, kepunden sadurunge kowe gawe odo-odo ngajak nyembah pangeran sing siji. Atanhana na'budu ma ya'budu abauna. Apa kowe nyegah aku kabeh Soleh? Yen aku nyembah marang pangeran sing sembah karo bapa-bapa. Temenan aku mamang karo apa sing kok ajak-ajak kenakan. Mamang tumibon meneh kemamangan. Sebab nyalai karo apa sing wis dilakoni dening wong tuwa. Niku jawabe kaum. Akhirnya ya harapan kaum Nabi Soleh mengangkat Nabi Soleh sebagai kepala, tidak jadi. Karena apa? Karena Nabi Soleh mengajak tauhid, menyucikan dan Gusti Allah. Tapi bagi Nabi tidak masalah, tinggalkan semua kaum tidak masalah. Karena beliau sebagai Rasul, beliau telah tahu di sini benar. Wong niku nek wis ngerti di sini bener kan yakin berarti nang nolong sak dunia ada masalah. Kata saya Nabi Nuh piyambak dengan Tolawi. Sekian lama ngajak kaum 950 tahun. Hanya dapat orang 40, hanya dapat orang 80 paling banyak. Tidak masalah. Qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani minhu rahmatan faman yansurni minallahi asaitu fama tazidunani khaira tahsir. Jawab Nabi Soleh, hei kaum ingsun, lamun aku ini di jalan yang benar, ala bayinati, di dalam petunjuk Allah, di dalam hujah yang benar, yang jelas dari pangeranku. Lan Gusti Allah paring rahmat marang aku rupa kenabian. Terus sapa sing nulung aku lamun aku iku maksiat nang Gusti Allah. Aku iki diangkat dening Gusti Allah. Didudoi dalailillah ayat-ayat Allah, diangkat dadi nabi. Diperintah nokon tablighir risalah. Kon nglakoni apa sing wis tak ngerteni saka Gusti Allah. Banjur kok aku iki maksiat marang Gusti Allah, sapa sing bisa nulungi aku?
pamata sidunani kaya taksir. Kowe kabeh ngomong iku ora nambahi aku kejaba ngomong aku semakin rugi. Kejaba ngomong nyasar aku. Jadi sapa sing kok ngomong iku membuat nek tak turuti membuat saya ini akan tersesat. Buat dari ngaten lajeng biasa niku nyuwun kaum Nabi Saleh. Nyuwun dari Nabi Saleh supaya dibuktikan kalau memang benar-benar kuwi nabi. Terus Nabi kita piyambak pernah diminta untuk memecah bulan, sudah dipecah bulan itu. Mereka banyak yang melihat. Minta gunung Uhud, minta gunung-gunung yang ada di tanah Mekah supaya jadikan emas. Kanjeng Nabi didatangi kaya malaikat Jibril, Muhammad aja sembarangan jalur sing kuwi. Mengko nek mesti dituruti Allah, ternyata kaummu ijib ora gelem iman marang Allah, habis kau. Mendingan wis sabar rasa donga sing ngono. Sok dongane Nabi niku mati. Kok misale Nabi nyuwun gunung-gunung niki dadi emas, dadeke emas karo Gusti Allah. Tapi akibatnya nek wong iman entek bakal disiksa dening Allah kados kaum Nabi Hud, kados kaum Nabi Saleh. Nah, kaum Nabi Saleh ini juga meminta ayat nyuwun ayat sing nyeleneh bang sing disuwun niku. Mosok pas waktu niku lagi napa menika ngomong-ngomong kaya Nabi Saleh cedak ning pinggir gunung ono watu wedi. Saleh nek pengen kowe kaulane Allah. Dajal tokno unta sangka watu iki sing rupane unta iki kelawu gedhe meteng pisan. Wedi kan permintaan sing orang mufakat, maksudnya artinya tapi mereka tidak sadar bahwa Nabi Saleh itu yang di pesan moni mukjizat dari Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada yang sulit kalau itu sudah berhadapan dengan mukjizat Allah. Lajeng Nabi Saleh itu mugi-mugi saking waktu niki medal untuk sing ageng sing makan, sing makan. Saestu napa menawa jenengane waktune niku menurut ceritanya semakin gede rombong-rombong, tapi tidak waktu yang lama. Seperti nek wong wedok lagi meteng nih. Tapi kan nek wong wedok kan sarang sasi. Niku cepet banget rombong-rombong lajeng metu untuk persis kaya sing di suwun niku. Dan ontane tidak begitu lama melahirkan anaknya. Nah, pesannya Nabi Saleh, ya kaum yang hadirin naqatullah, kaum ingsun iki untane Gusti Allah sing kok jaluk. Minangka kanggo tondo-tondo mukjizat Allah. Maka biarkan unta itu bebas. Makan di bumi Allah ini, ojo sampai kok ganggu-ganggu. Ojo sampai kok ganggu kanthi tumindak sing ala sing larakake. Nek pancen kowe ora manut karo apa sing tak aturake nang awakmu fayak khudakum adabun karim, akan datang siksa Allah yang sangat dekat, yang nggak perlu butuh waktu yang lama, hanya dalam waktu 3 hari kalau kowe wani-wani ganggu ning unta. Ceritanya itu dan yang berikannya mencerita sehari niku kaum Nabi Saleh dilarang ambil air semua disediakan untuk ngombe untuk kuat ini mboten karuan kalau bisa nyipati. Nah terus sehari lagi silakan ambil dan bahkan diperkenankan memeras susu unta itu wow mepape. Cukup nih susu unta. Subhanallah. Namun pesene Nabi Saleh iki aja kok ganggu, aja kok rusak. Wakno wae unta iki ken sakmene dhewe menek payahe giliranmu. Pesen susune. Nek wayahe ngombe, berilah kesempatan untuk minum, kamu sementara istirahat rasa
salasata ayyam dzalika wa'dun ghairu makdzub. Nggih kan dasar wong wis angel. Kandhane iki tetep angel. Raja Wonten niku dipun sembelih fa'aqaruna. Sing nyembelih niku jenenge kuda salib. Perintah kaum harus wis sembelih. Sing nyembelih jenenge kuda salib. Disembelih temenan ngono. Wah daging iki tung kabeh kaum ati cukup daging ngono. Kanjeng Nabi sore semerep ketadosan kados ngaten. Tamat tamu fida. Yo entenano sementara kowe rasakno kepenak ning omahmu iki ning dalam batasan waktu hanya 3 hari. Setelah 3 hari pasti akan datang siksa yang dijanjikan oleh Allah. Dzalika wa'dun ghairu makdzub. Ini ancaman yang tidak main-main, ancaman yang tidak bohong. Terus nggone natone niku dina Rebo. Niki dengan tafsir. Dina Rebo lajeng dina Kamis lajeng dina Jumat tekani siksa niku dina Sabtu. Sadurunge niku jauh kaum Nabi Saleh. Tandane nek siksane Gusti Allah teko apa saleh. Ambek rada nentang rada penyakit niku. Nabi Saleh ngendika wajahmu pertama kali akan tampak pucat hari yang pertama. Yang hari kedua akan tampak memerah. Hari ketiga akan menghitam wajahmu. Hari yang keempat tunggu akan ada siksa yang sangat dahsyat. Saestu dina Rebo tengok-tengok ning omah lho awake padha pucat. Dina Kamis lho awak kok mulai memerah. Dina Jumat mulai ireng. Kemudian hari berikutnya hari Sabtu datanglah siksa Allah. Falamma jaa amruna najjayna salihan walladzina amanu ma'ahu birahmatin minna wa min khizyi yawmi'ir. Inna rabbaka huwal qawiyyul aziz. Maka ketika perintah Allah siksa Allah niku saestu dumugi, Nabi Saleh diselametno lan wong sing iman karo Nabi Saleh diselametno kanthi sebab rahmate Gusti Allah, diselametno saka imane dina turune siksa. Di sini tidak dicatat piro kaum Nabi Saleh sing selamat lan piro sing kafir. Nek Nabi Nuh biyen dicetakno, niki Nabi Hud boten dipun cetakno piro jumlahe pengikuti. Ingkang dipun terangaken ketika siksa Allah itu datang, Nabi Saleh lan wong sing iman diselametno sebab rahmate Gusti Allah. Diselametno kelawan rahmat Allah sangka inane dina turune. Niku nabi-nabi iki. Dadi nabi biyen niku menawi kaum iman ana siksa temurun, niku sing iman boten kena. Sing iman boten kenging. Siksa sing temurun niku balas sing temurun. Tapi nek kaum Nabi Muhammad sing nglakoni wong ala-ala sing apik-apik ya apik. Nek ana siksa kena kabeh. Nek ana siksa kena kabeh sebab apa? Sebab kaum Nabi Muhammad iku didhawuhi supaya do elek-elek ke amar ma'ruf nahi munkar. Nek sing ora gelem bila turun siksa semua akan kena. Mila itu kewajiban kula sampeyan kabeh amar ma'ruf nahi munkar. Digugu ora digugu. Ini bisa menghambat datangnya siksa Allah. Bisa ngerem siksa Gusti Allah selagi di kita itu masih ada amar ma'ruf nahi munkar. Dimulai dari keluarga kita. Esok-esok wae sholat subuh anake dibukai amar ma'ruf nahi munkar. Dimulai dari itu. Ketemu anake baru
ngomong sing Allah, ngomong sing saru dikandani amar ma'ruf nahi mungkar. Wayahe kita harus sembahyang dikandani anak dalam rangka amar ma'ruf nahi mungkar. Anak sing nakal dikandani dalam rangka dari rumah ke rumah masing-masing merasa punya kewajiban. Anfusakum, insya Allah siksa Gusti Allah itu akan bisa direm, itu teko tertekani suwi suatu makin kumat mana bisa juga datang siksa Allah. Inna rabbaka wal qawiyyul aziz, pangeran iku dat sing kuat, dat sing menang. Dat sing kuat, dat sing menang. Nekake siksa maring ngene wong kafir. Lan ngrekso ahli iman itu mboten masalah. Orang model siksa ketelawur barang itu. Atus kaum Nabi Lut niku sing jatah kena siksa ya siksa. Ketika sebagian kaum Nabi Lut sing mboten iman niku berada di tanah haram. Waktu sing tiba niku boten sida tiba. Ngenteni begitu mati saka tanah haram keplak mati. Nek orang-orang yang durhaka dengan Nabi Allah pada zaman dulu. Wa khalal ladzina zalamu sayhatu fa asbahu fi diyarihim jasimin. Wa khalal ladzina zalamu, dan tumibo ning ngene wong dolim cerita niki bahasane bledek. Niki ceritane malaikat Jibril dibarengi kalian lindu sing wah skala terus ukuran waktu bledek banter banget dalam keadaan awake niku lemah. Awake lemah karena dikandakno wis pucet, wis abang, wis ireng. Niku mawon itu sudah don mental. Ketika pertama kali, oh jebol tenang, awakku udah ditutup. Itu berarti Nabi Soleh sudah benar. Dan ketika itu dia sudah ditutup, taubatnya ditutup. Namun ono siji Nabi mawon sing arep tapi ditunda terus ya Allah bagaimana? Ibu kaum Nabi Yunus. Kaum Nabi Yunus itu panen nalikane dombel-bel nantang Nabi Yunus saestu seksual itu nanti mendul begitu tobat hilang mana. Namun itu semua nabi-nabi semua kalau seksa itu sudah diawali itu pasti akan jatuh. Nah mulu ketika pertama kali melihat awal ini pucet mesti down mental. Ditambah mana kemudian ada cerita, ada guncangan, ada lindu yang sangat besar yang mati. Pak Asbahu Fidyarihim Jarimin. Mati ini pun mati merkungkung. Ya mati merkungkung, mati tanggung. Alam yang novia seolah-olah mereka belum pernah ada di desa itu. Pun penghuni bisa dimiliki mati kabeh tuh bang. Seolah-olah orang tahu ono wong sing ning kene kan begitu. Di banyak di desa-desa yang mati, di kota yang mati. Semula itu ramai ketika itu mati seolah-olah belum pernah ada orang yang ada di situ. Ka'alam yang naufiya ala inna kamu dan kafaru rabbahum eling akibat barang ini ikrono kaum kamu itu bodoh kufur marang pengenane ala udali kamu eling jauh rahmat Allah dari kaum kamu, jauh bagi kaum kamu mendapatkan rahmat Allah. Nah, Allah menceritakan peristiwa Nabi dan kaumnya, dari Nabi ini ke Nabi itu bagi kita supaya diambil pelajaran. Diambil pelajaran dalam kita mengulang melakukan seperti apa yang dilakukan oleh kaumnya Nabi dan akibatnya akan seperti itu. Cuman nek siksa sing temurun dengan awake ini roda halus ini ku rono syafaat Nabi, kesalahan kita tidak segera disiksa oleh Allah, tapi Allah masih memberikan kesempatan suatu waktu kita pun tobat.
sampai siksa itu bisa ditunda besok pada hari kiamat. Namun pada hari kiamat itu orang tambah nih. Di konon ayatnya Gusti Allah orang bakal nyiksa kaum, sedangkan kaum itu sami istighfar datang Gusti Allah yastaghfiru. Mula kalau kita istighfar ini insya Allah ya istighfar artinya mengakui setiap kesalahan kita, Allah tidak akan segera menurunkan siksa, akan ditunda siksa itu oleh Allah, menunggu kapan kita taubat. Ini kesempatan yang diberikan kepada umat pun dan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.